santapan rohani oleh Bapak Kiai Haji Sofyan Sauri dari Indramayu. Kepada beliau kami persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddalana ala katsirin min ibadihil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa dukhrina wa maulana Muhammad. Allahumma salli alaihi wa ala alihi. Menang ba'il baqiyah. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, habbatil mukarramin, para kiai, para ustaz, para ustazah, para sesepuh, para pinisepuh. Alhamdulillah Bapak Ketua KCD bisa hadir di tempat ini. Bapak-bapak dan ibu-ibu, wabil khusus tuan rumah sohibul baik yaniku Ibu Sadinem Kang Pada tahun iki, insyaallah badhe diundang ning Gusti Allah. Pengen boten Bu diundang Gusti Allah? Pengen boten? Jawab kabeh pengen boten? Innalillahi ya innalillahi kukun undangane Gusti Allah. Pada pengen? Aimong kudu mau ragem pengen. Tadi masing kau baik semono wis kenang penyakit kruwek woke ku. Para sederek para rawuh ingkang kawula hormati, penyakit kruwek wok memang sangawit bengen sampai sakin langkau bati. Merudung penyakit kruwek wok nempeling uwan rambut yang merotok, nempeling untu-untune coplok, ning pipi peyot, ning bokong kecot. Poros derek poro ramu kabe menusa bakal emak mati beli bu mung mati ku werna-werna. Ana sing mati ketabrak ning mobil, ana mati nabrak mobil, mobil mandek ditabrak mati, ana mati manek ning wit apa kini kini unana woy cek sikap aneku tuh ya pentil. Ana wong mati tiba sini wur pentil, ana maning mati ketiban pentil, mati ketiban pentil. La ilaha illallah, kaya ngapa juga den ning ga kecamatan Gegesik Bu, ana desa arane desa Bayalangu, wong wadon nosoni anake, enake wong nosoni anake ku tangane bari diangkat, beli urwa pegel coplok, bocah nusu susuwe nutupi bucu, susuwe nutupi cungure bocah, bocah mati kunarane mati ketiban pentil kuna. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, wong haji niki lagi belajar kepengen muni mati kolon. Kenapa? Uma semene bagus ditinggal. Nggih napa nggih? Anepe sing mati gawa. Umah ditinggal karang sawah entok bebek tinggal di kabe. Wong haji niki wong kang lagi belajar mah tekaning kana nganggo pakaian ihram. Wong wadon pakaian ihram, wong lanang pakaian ihram, bakal wong lanang pakaian ihram mung dua helai kain tanpa jahit. Bakal nganggo pakaian ihram wong lanang beli kena nganggo kelambi. Lambi luar dicopot, celana luar, kaos dalam, celana dalam, celana dalam copot, bloli celanaan mudah bahaya ya beli mau tak
pakaian ihram anak kaini karena lah kajaitan anak kaya tapi jadi mulanya kudu melu bimbingan manasik haji. Lamun beli melu bimbingan manasik haji, engkau beli bisa cara buntele. Un beli melu padu kesual bay, beli urua mendek bu megar, beli nganggo celana orang. Hehehe mani. Bu, engkau ibu sadinemki. Ning bengi tanggal 10 mangkat sing Arafah meng Muzdalifah ngemet watu bakal ngemet watu ku ngadeg ta mendek ngadeg ta mendek anak sing ngadeg angel mendek bareng mendek megar bu ku berarti wong nganggo ihram wong kang lagi belajar mati wong mati langkah sing nganggo celana gini apa nge anak sing nganggo celana anak ini kanan ini kota nganggo jas, nganggo sepatu entah kan madu di golongan yang sampai ya wak ma'asulam simen ro'imakumullah kerana garapan mati wong mati kudu bersih saking dosa-dosa bareng kula ake Injil. Akeh beli dosa ya bu. Anak ni kan beli dosa anak. Anak. Ciri ya bakal wong beli dosa gampang. Masih nusuk. Bakal mau cenderung cukup. Bocah gede tapi cilik. Bocah gede. Ada dia anak gede masih nusuk bayar anak. Nanti wonge. Ah, jadi masih pada nusuk kono. Enda pada gelis ompong untuk weh. Tapi sampai ni masih nosol ni baik kono. La ilaha illallah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kula kali sampir kabeh-kabeh duwe dosa kabeh jar Kanjeng Nabi kullu bani adam khata'un kabeh manusa pasti duwe dosa. Mung wong nglakoni dosa kaya wong mangan watu beli ngaku. Mungkin apa nggih? Kula pengen takoni sampeyan lek sampeyan mangan watu. Mangsa ngaku. Uleg-uleg pegeden tok. Ayo, ya beli. Ilek pe sampeyan tekuleg-uleg. Ilek pe tekuleg-uleg. Tuku cowet. Kali uleg-uleg watu tutu. Semana gedenen tok dipangan sapa? Ya. Yeah. Aku lah belum aku bah. Kullu bani adam khata'un kabeh manusa duwe dosa, kabeh manusa duwe salah. Lamun duwe salah tuli duwe dosa, ninggal dunia. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ibarat lamun sampean marek ning pendopo bupati, tuli sampeane pakaiane kotor, badane kotor, kira-kira oli manji ning pendopo. Oli beli. Bloli sampean manjing masjid, manjing tajuk, manjing bertamu ning umay wong, toli pakaiane kotor, badane kotor, lumpur oleh beli manjinge. Bloli kenang apa? Badane kot, pakaiane kot. Pada Pak Gusti Allahku suci. Subhanallah alham. Wala Wallahu Akbar. Gusti Allah suci. Masjidil Haram suci. Ka'bah suci. Tanahe Bayu Jam-Jam. Banyu Aqua. Endi Aquae? Wis meneng abae, meneng abae. Lagi takut, meneng abae lagi takut. Biasa nana ibuku, mungkin ibuku wening kanan nengan. Ya beli ngalok kaken nengan. Bisa menang apa? Hei menang apa? Lagi takon. Bu, tekan ini di kana bu? Tekan ini di kana bu? Aku wah. Kunyata beli. Menang baik. Ini sesuatu.
Bu, bu, lamun sampeyan pakaiannya kotor, badannya kotor, mancing ning tajuk pasti wong kang ana ning tajuk bloni sampeyan aja mancing kotor, wes sudiki. Sampeyan mertamu garpan dodok ning kursi bagus, pakaiannya kotor, badannya kotor, kongkon minggir dikit. Apa maning garpan mancing ning pendopo bupati, apa maning garpan mancing ning pendopo gubernur, apa maning garpan mancing istana presiden, kudu ber Gusti Allah suci, Gusti Allah bersih. Lamun kula mati toli masih duwe dosa, durung duwe tobat, durung lakoni jalur pangampura, bahaya mboten? Diusir Bu. Winginane ana wong garpan mancing pendopo pakene kotor niku ana Satpol PP. Minggir! Diblolihi Pak Satpol PP memblolihi Gusti Allah duwe malaikat, malaikat blolihi sampean mancing ning suarga lamun sampean masih duwe do. Kanjeng Nabi ditakoni sahabat, ya Rasul toli priben cara lamun kula duwe dosa supaya kula dipangampura, ibarat lamun pakaian kula kotor, badan kula kotor supaya bersih. Jare Kanjeng Nabi, mangkata haji go. Jare Kanjeng Nabi, sing sapane wong kang mangkat haji, sing umah metu sing lawang Bu, mlangka sing lawang iku dosane rontok kabeh. Insyaallah Ibu Sadinem garepan metu sing umah nglakoni haji, nembe mlangka sikile ning lawang metu ning jaba ambrol kabeh dosa. Bab wong kang haji mesti wong kang garpan marah ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jari Gusti mengkayen walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfar lahumur rasul لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَّحِيمًا. Engkau dingin wa durung pragat. Bakal wis pragat Allah. Siap? Bakal durung pragat aja gerek. Ya, Pak. Balik maning. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين ما ولا ضالين ولا ضالين ولا ضالين الله. Heran wong rambatan wala dolin ya Allah. Lamun ana Pak Kiai imami tajuk masjid koin mang tu biala yang malah bolin Allah. Aduh, ana bae. Ri begini Pak Kiai malah dolin Allah. Balik maning. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah astaghfar lahumur rasul. Meneng wae lah bagi mah. Waktu salah. Wani cakem ditutupi. Mong je salah. Salah gampang sangar digawani kantor polisi wah. Bagian polsek parga mangsang digawah mangsang jadi muni baik bagian salah gak wani ditutupi cangkem memang salah. Walau annahum idzalamu anfusahum jauh ka fastaghfirullah lahumur rasul. Sing sapane wong kang duwe dosa lamun duwe dosa duwe salah toli marah ning kuburane Kanjeng Nabi toli jaluk pangampura ning Gusti Allah. Kanjeng Nabi jaluk akan pangampura la wajadullah tawwabar rahim. Wong sing marah ning Kanjeng Nabi jaluk pangampura karo Gusti Allah maka oli hadiah loro. Apa hadiahnya? Siji tawwab tobaté diterima. Rahim oli welas asihe Gusti. Jadi Ibu Sadinem niki Bu, tobaté diterima berarti bakal tobat diterima, dosane ambrol kabeh. Amin sotan kok Ibu Sadinem. Lah.
ya sampai ini dulu ngoli orang memberitakan merana beli apa jaluk jaluk ya mana jaluk ibu sadina mau dibeli oleh berkat berkat baik paling lagi ada uang bagi berkat selingat selinguk baik kita keduman beli kita keduman beli poros dek poros rabu jadi ibu sadina memiliki garapan marah ning kanjeng nabi garapan jaluk pangampura karena Gusti Allah kanjeng nabi yang maling jalukakan pangampura dosane ambrol kabe di pangampura kabe maring Gusti seneng beli siapa sih seneng siapa sih seneng ya iya neng larang 120 juta lah sembarangan bu bu ana sing takor wakarmi ning guri wakarmi kadek kita ya pause doli apa mene-mene poros derek poro rawuh Kanjeng Nabi Muhammad pernah diparani malaikat Jibril. Jare malaikat Jibril, "Hai Kanjeng Nabi, sampean karena ngelakoni ibadah haji, dosane sampean dipangampura kabening Gusti Allah." Senang beli, jare malaikat Jibril Kanjeng Nabi, jare Kanjeng Muhammad, "Ingsun seneng tapi durung seneng." Seneng tapi durung seneng karena dosa awake wis dipangampura durung seneng karena wong rambatane durung wali pangampura dadi pribet malaikat Jibril nganti ka srog Kanjeng Nabi sampeyan njaluk apa Kanjeng Nabi Muhammad donga bu Allahumma ighfir lil aji wali man istaghfar lahul iki donga semenit tangannya donga ki jare Kanjeng Nabi do Gusti moga-moga pangampuran dosane wong kang mangkat haji pangampuran dosane wong kang mangkat haji lan Gusti jare Kanjeng Nabi moga-moga wong-wong kang dijalukaken pangampura wong-wong kang dijalukaken pangampura ning wa aji muga-muga Gusti oli pangampura mani malaikate maca amin dadi ibu sadinem dosane wis dipangampura toli tekani kana ibu sadinem ning adepane Kanjeng Nabi jalukaken pangampura kanggo wong kabeh maka wong kabeh melu oli pangampurane Gusti Allah kabeh ku menang bae amin kono. Seneng, Pak. Seneng mboten? Balik maning. Dadi lamun ibu sadineme ning adepane Kanjeng Nabi, ning kuburane Kanjeng Nabi, ning raudhah jalukaken pangampura kanggo sampeyan kabeh, maka sampeyan kabeh melu keduman oli pangampura. Seneng mboten? Seneng mboten? Seneng lah seneng soten lamun nak sampeyane gelem ndongakaken ibu sadinem ndongakaken apa le ndongakaken boten ikhlas boten ndonga ikhlas le ana sing ndongakaken awak aja beli ke sana ape biasane bakal wong maat haji ning omahe ana wong ndonga ana sing maca yasin ya bu maca Quran jam yuan diguring kabeh enggal bengi Jumat donga barang balik bu ora oli apa-apa ngomong iya aja kita donga jengal Jumat barang balik ora oli apa-apa ana ning kene ana endi wong endi arane bi ikhlas bu balik maning dadi lamun sampean ngokon dongakan ibu sadinem ning omah ibu sadinem gal dina gelem bele toli bakal beli dipay apa-apa gelendeng bele awas kok bengi mulai donga pertaka beli bu bu tulung tulung dongakaken siap ya siap nggih
Amin ya Rabbal. Sing ikhlas dongae. Lamun sampean dongae ikhlas, engko sampean dijalukaken pangampuran ibu sadinem, sampean dosae dipangampura. Seneng ble. Seneng ble dosa dipangampura. Seneng dosa dipangampura atau seneng dipai kudungannya? Balik maning, balik maning. Seneng dipangampura dosa atau seneng dipai kudungannya? Kabe-kabe. Ya kabe mah beli miliaran. Ayo mangga ya Buya, doa kena sing ikhlas. Allahumma amin ya Rabbal. Toli tulung, ibu sadine meng ngomong, tulung dulur, boka sing padan dongan ning umaku, ope nana. Ana Pak. Jamaahku ulama katingkana masyaallah. Wa kajian ning kana ibu, lara bae, teklok bae, lemes bae. Arep ning masjid teklok. Dengkulek ibu teklok. Dadi kula takon, Pak Nun. Encak sampean telepon ning omah. Ana wong ngaji beli. Tolin cak dijaburi beli. Takon, "No, ning omah ngaji ana dijaburi beli." Lah. Paingan ning kene jabu apa ngaji beli dijaburi ning kene wak ngaji teklok. Wong ning kene wak ngaji dijaburi boleh kan kene wak ngaji ngentut bae. Berubut maning berubut maning. Magrib kan ini sabrut maning berubut maning. Telepon kan jabure boleh. Hehehe maning. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi insya Allah ibu sadinem beli ngupai jabur boleh. Sampian dijaluki donga alhamdulillah. Dongai durung sampian wis oli anje. Oli kono. Njak telengana boleh dia beli. Ambra jangan tut bani kan ae. Mulai ke dipai boleh dia kau. Bolu ya. Bolu banyak beli nang. Enak. Bu. Bu. Pun wangsul mali. La wajadullah tawwaban rahim. Gusti Allah bakal gupai hadiah wong kang teka meranan jaluk pangampura tobatnya diterima lan bakal oli welas asih Gusti Allah bakal wis alas aja Allah insya Allah balik dadi haji mabrur. Seneng beli haji mabrur. Mungu haji mabrur ku anak ciri-ciri ye. Ya anak ciri jari kanjeng Nabi min alamatil hajil mabrur, tanda-tandanya haji mabrur linul kalam, ngomongnya bagus, ngomongnya bagus, kiri kehilang. Anak bak haji ngomong kiri kanan, anak langka kudu akrake. Bahkan ning kene bak haji masih ngomong kiri ning Masjidil Haram gawa-gawa kiri. Tolong tekaning kana ibu sadinem ngomongnya sing bagus ajalok gawa-gawa ape bu ketengar kula wah aji kurang-kurang Masjidil Haram ribuan manusia anis ngomong kere wah derem aja kalau derem ayu kalau derem ayu tetap ngomong di wong bangkir lah nyata beli ning Masjidil Haram gawa kiri bu aja insya insya barengan bisa dihaji insya Allah ngomongnya bagus pebasa bakal wong ngomong pebasa nih insya Allah laka wong tukaran bu. Laka wong sebab laka wong tukaran bari pebasa anak ini mau tukar pebasa ya sampai sih mau kotan ya sampai nih mau kotan kotan langka bakal wong tukaran rai nira bu bu moga-moga wong rambatan langka sing tukaran amin. Milih kubu langka sing tukaran. Pilihan kubu langka sing tukaran. Langka sing beli babuan. Ayo sing aminin kan baik kan beli kan beli amin. Bu. Bu. Engko ibu sadine ning Mekah wong sembayang macem-macem. Langka sing alok-alok. Ana sing takbir bu kaya ngemet telem. Allahu akbar. Ana sing kaya nyetak mobil lho. Allah. Ana sing Allahu akbar.
wong ikut wong buri. Warna-warna langka wong tukaran. Kendang apa? Sing ngemet pelem bagus nyetok mobil. Bagus. Ya, Bu. Sing milikan ya. Muni sing milikan ya. Sing milikan ya. Bagus sampe langka wong tukaran. Siap? Siap? Awas. Maka pilihan toli anak sing tukaran aja ya. Siap ya, Bu ya. Allahumma amin ya rabbal. Ning Masjidil Haram beda-beda sembayangnya warna-warna. Warna-warna bu wong sembayangku warna-warna. Masya Allah, macem-macem kabeh diterima kabeh ning Gusti. Allahumma amin ya rabbal. Kali tolong punten Ibu Sadina mbokatan sampean ing kana salat ka Allahu Akbar. Kanjeng Nabi Muhammad diomongin ning Gusti Allah. Faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Sampean lagi haji bagin lagi sembahyang diecek, dihina, disakiti aja sewot. Aja se kula bae Bu Allahu Akbar lagi sembahyang lagi baris. Iku ana wong gedhe duwur urung kotong wong wadon. Masyaallah lamun mek becak kebli momot rusak gedene bokong. Eh kedebrak ning ngarep. Ndok. Iku sujude pribet kita ya. Aja sewot. Wis lah sabisa-bisa sujud-sujud. Allahu Akbar. Wis ning ndi bae lah sujude maning bokong ya ning bokong lah. Ya Bu. Sebab kita lagi ngelakoni ibadah haji lagi dari tamu Allah beli kena tukar. Siap? Siap? Ya ini mah Bu, beli wong sejen-sejen Bu, kula dewek maketer wong wadon tukaran. Aduh, ya bayangaken Bu, kepengen sembahyang di Masjidil Haram kena apa? Sembahyang di Masjidil Haram ganjarannya 100.000 rakaat. Tadi sembahyang di Masjid Rambatan oleh si jining kana 100.000 pada bahasa rokaate lipete. Jadi gue ngomong Ramadan, ayo makat sembahyang Masjidil Haram sembahyang subuh, ya ayo dia mangkat mangkat jam 4 Bu, jam 4 kah? Eh belum 5 anjing rapat nih jabat utakonan ku paku buku sembahyang rapat nih jabat Bu pada karena kula sembahyang Masjid Dermaju jam 4 beli bisa mancing sebab masjid dia masih di sosi. Kemite gak durung teka-teka acan. Bu. Bu. Karena jam 4 ben bisa mandi lah disuk ngomong, wis aja jam 4. Ke jam 2, jam 2 mangkat, Bu. Habis kebor grup mangkat berasap alhamdulillah. Kan ning kana masih ana tempat tuh. Alhamdulillah sesep-sep mandi Allahu Akbar sembahyang oleh tempat seneng le, Bu. Ini Masjidil Haram, Masya Allah Bu, ademnya beli kejagan, nikmatnya beli kejagan lagi nikmat, bisa oleh dodok tempat-tempat oleh pegel-pegel Bu, ngadilnya duit apa? Butuh moyo mengkel boleh? Mengkel boleh? Kok sampai gak mengkel? Boleh ngomong, moyo-moyo, beser, diomong beser, beli terima. Wih, coba kak, beli diantar aja, kita balik, pay. Ay balik, mau coba beli wani, gara balik. Aduh, jadi pribadi daripada nguyuring masjid itu datang antar Bu, kantor barangan okolai bakai aduh. Ini kayak sakin ki masjid terkini bakar nama aduh. Bus aduh, aku mengesor pisan. Bisa dinam aduh mengesor. Makanya wong lanang pada wadon bakai kolai beda. Wong lanang belum bisa mancing ning kolai wadon. Jadi kuliah wis kun kene bae. Awas ya, jadi lunga-lunga. Kalau mancing iya jentul baik pulang kan kalau sih kamar langka itu dok langka ngadong. Masya Allah ngente di iku garapan subuh garapan komat bim metu metu mongkol teman tok telepon beli diangkat. Eh bareng ketemu karo batu lagi apa aja pak kiai lagi ketemu eh gue sing lawang kan metu we metu sing lawang si jie pulang kemana bareng mana sewa kok kurang selunga-lunga jalan selunga-lunga mengkel beli Bu.
Masya Allah, kayang kononku. Tadi tulung ibu sadinem, tulung. Tekan ing kana aja gampang sewot. Sebab ing gimana ke sebab ana longkon ing kana ibu sadinem beli dewekan sak kamar. Ana bature. Bareng ning kamar kana kubu hotel. Kangaran hotel ana AC. Sing siji e beli doyan AC. Dipateni cetek. Sing kene ongkep bablak. Tukaran beli. Wah, tukaran baik. Aduh, la ilaha illallah. Tolong titip ibu sadinem, bokatan ongkep, ya wis kari nyetek bae. Bokat kita beli doyan, wis kari metu bae ki loyong ora. Wis enak insya saling pengertian. Menungsa bakal saling pengertian, insyaallah beli bakal ribut. Bisa ribut karena durung ngerti. Mungkin apa enggak? Bisa ngerti apa beli ribut tuh. Contoh pak, Masya Allah numpak sepur. Iku ana wong rupane main gimana ke subhanallah. Lagi pegel enak nikmati numpak sepur. Ana bocah cilik glujuk mana. Baru jerit. Tadi ngomong beli. Sing anu ke, sing antuk ke, pak itu anak bapak pak. Iya, tolong pak dijaga pak. Itu mulutnya pak. Saya butuh istirahat pak. Jare bapakku nih, pak mohon maaf saya gak bisa ngelarang anak ini. Kenapa sih pak? Masa bapak gak bisa ngelarang? Mbok bapaknya mati kabeh kecelakaan. Jadi bocahku nangis banyak bedinakin kunu senengku. Sida sewat beli bu? Sida sewat beli? Ya beli sida, kenapa apa? Ngerti. Tuh, jadi bisa nih tukaran karena beli ngerti. Jadi lama nak uang rambatan pada tukaran karena beli ngerti. Jelas pak, jelas buatan bu. Wis balik mana? La wajadullah tawabar rahim. Labbaik Allahumma labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mat wal mulka la syarika labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mat lak wal mulka lak syarika lak alhamdulillah. Tolong ibu sadinem engko ning kana hotel. Kang aran hotel beli kaya bake kula, beli kaya kolae kula. Nggih napa nggih, Bu? Nganggo cip. Cibuk. Karepan nguyu, cibuk. Ya, Bu. Ning kana nganggo e. Nganggo apa? Nganggo selang semprotan. Banyue santer. Anak putrane bakal ning abang banyu panas bakal ijo banyu pun beli weruh prangsane banyu adem bae iku bar lagi mlodok-mlodok kepanas tas nguyu disorotak odor sama dantok kabeh kenapa? Tadi ibu saminggu beli anggu celana. Awas ibu sadinem hati-hati. Dideleng banyu weko, adem tak panas. Aja padu suwer-suwer bae. Kin ki Pak Bu wong Dermayu masih akeh sing ndi ngerti mengkonon lu. Masih akeh, tenang apa? Direkne rupane banyu ku adem kabeh ana sing panas, Bu. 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 Sok jajal sampean banyu panas ya mlocot bleh. Ajak beli rodol. Yuk mangga sarang-sarang doakan moga-moga ibu sadinem dipun paringi sehat
waras, diberikan kemudahan, kekuatan untuk melaksanakan seluruh rangkaian haji sehingga balik mengrambatan maning dalam keadaan sehat walafiat. Haji ya mab siji ngomongnya sing bag terus nomor loro ciri haji mabrur yaniku amalku khairun min qabli, amale luwih bagus daripada sadurunge haji. Lagi sadurunge haji medit bareng tas haji, bareng saja tambah medit. Boral, boral, boral. Amin, amin. Tapi kula yakin wong rambatan mah brat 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 tabe. Apa eh? Entuh teh. La ilaha illallah. Tadi brat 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 entuh teh bae. Ayo mangga Pak singeloman, singeloman, singeloman. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jare Kanjeng Nabi al-yadul ulya khairum min alladhi sufla, tangan ning dhuwur luwih bagus daripada tangan ning sor. Bagus sing dhuwur ta bagus sing sor? Bagus sing dhuwur ta bagus sing sor? Bapak-bapak ning ndi? Ibu-ibu? Ibu-ibu? Ning ndi? Dhuwur. Iya wis oleh ibu dhuwur, bapakne? Ani sor. Artinya priben wong ning dhuwur ku nyang. Bahkan dhuwure nampani, bahkan nyak bari nampani, bagus dhuwur ta bagus disor? Bagus dhuwur. Anak bli ning dhuwur sing blesa. Anak nyrowo. Ning dhuwur nyrowo, ya blesa. Bahkan ning sor ngulungi. Bagus dadi garapan ning dhuwur ya los. Arep ning sor. Ning sor. Dhuwur. Amin amin. Ya Rabbal aja tukaran, aja tukaran. Kita dhuwur, bagian kita ning sor. Kita ning sor, bagian kita ning insa insa ning dhuwur nyak, ning sor ngulungi pada baguse. Ning dhuwur nyrowok blesak, ning sor nyadong blesak. Dadi mangga pada-pada ning dhuwur, pada-pada ning sor kira-kira sor. Siap? Siap? Pira sedako ya? Pira sedako ya? Wong kene bakal garapan mat haji pada tipe sedako beli? Tipe? Jadi pada gak duit, ini pada gak duit? Garap ngupai? Pira ngupai ya pira? Lah bu, bu, bu ning dermayu anak pasar anyar. Pasar anyar kah? Anak WC bakal ngising rongewu, bakal nguyu sewu. Kenang apa bakal ngising rongewu, bakal ngising nguyu sewu, bakal ngising luwi larang, bakal ngising mesti anak nguyue. Sok bae jajal sampeyan, bakal ngising nguyu tuli ngising anak ceri setitik makanan nguyue kan. Mulanya dobel bayar ya. Wong kula bae duit 5000 Pak Ustaz ya susuke jelaka jadi ngising maning bae. Ayo mangga sedekah. Insyaallah wong sedekah beli semakin miskin, wong sedekah beli semakin melarat, justru wong sedekah semakin suki. Amin ya rabbal. Yakin mboten? Yakin mboten? Ayo mangga sing akeh sedekah, wong sedekah ciri haji mabrur. Lagi sedurunge haji jarang berjamaah, tas haji wekel berjamaah. Lagi sedurunge haji adoh karo masjid, tas haji para karo masjid, para karo kiai, para karo tajuk. Alhamdulillah. Nikilah merupakan ciri haji ingkang mabrur. Lamun haji mabrur langka maning ganjane al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun ilal jannah, ganjane laka maning kecuali surga ya Gusti Allah. Nikulah Bapak Ibu ingkang saya sudah sampaikan, muka-muka wonten manfaate, seniki sampun mlebet waktu asar. Ya ya, pun semanten mawon muka-muka wonten manfaate. Bokatan Bapak Ibu masih kepengin ngrokna kula kari muter bae radio Cinde FM bare magrib ka anak Bapak Kyai Haji Sofyan Sauri ki wong e. Ya semene wae ya. Ya sedeng lah. Ya ya. Ah, pun semanten mawon muga-muga wonten fate. Amin amin ya robbal alamin. Lan ibu sedaya kula njaluk pandonga wae. Kanggo kula insyaallah tahun kiyen kula mangkat maning.
Ya, mangkat engko bengi Rebo kloter pertama Indramayu kloter 64. Ya, kula nyuwun pandonga, moga-moga kula bisa sehat melaksanakan tugas, bisa wangsul mali sebagai pembimbing jamaah haji. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim wa karim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi amin amin rabbil alamin alhamdulillahi wa qina wa kafil mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sulthanik. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عوراتنا واشف مرضانا واقض عنا ديوننا وطول اعمارنا واصلح اسادنا ونور قلوبنا وثبت ايماننا ووسع رزقنا واحسن اعمالنا واشفنا وذكرنا منكم من نسينا وعلمنا منكم ما جهلنا واقض حوائجنا الدنيا والاخره برحمه ارحم الراحمين. اللهم انت تيسر في كل عسير انت تيسر في كل عسير عنك سلم يسير مرادنا يا الله. اللهم اجعل سفر اختنا ابو سدين سفر من اندرمايو الى مكه المكرمه والمدينه المتعطره سفر مباركة وعافية والسلامة من كل محذور. سبحان الذي سخرنا هذا وما كنا له مقدرين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. بسم الله مجريها ورسل إن ربي لغفور رحيم. اللهم اجعل يا الله حجها حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعمسلح مقبولا وتجارة لم تبور. يا عليم ما في الصدور أخرج يا الله من الظلمات إلى النور. ربنا قل نعمة بما رزقتنا وبارك لنا فيما أعطيتنا واخلف علينا كل خائبة منك بخير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى محمد الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Semantan sekali lagi yang langkuin kepada akhir kalam Allah al-Muwaffiq al-Qariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga samping niki kula anu bersalaman supadosa nyuwun pangapura Ibu Sadinam dumateng para ibu panjenengan. Sarang-sarang bu ya. Labaika la syarika laka labaik innal hamda wa ni'matalak wal mulka la syarika lak. Pergi haji ke tanah suci memenuhi panggilan ilahi dengan penuh syukur di hati. Bahagia tidak berbaris, semoga selamat di dalam bakti mendapatkan ridho Rabbi. Semoga selamat di dalam bakti mendapatkan ridho Rabbi. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wa ni'matalak wal mulka la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wa ni'matalak wal mulka la syarika lak. Innal hamda wa ni'matalak wal mulka la syarika lak. Ya Rabbi.
Muhammad.